Ja. Ja. Oha. Ayo cotan jake. Yo. Wudah kada la. Aa. Yo. Ya. Wudah kada la. Ya. Asik asik. Ya. La, wudah kada. Ya, ha, wudah kada. La, asik asik. Ya, yo, ha, ngati ngati. Ya, asik asik. Wudah kada la. Ha, kene. Panta. Yo. Duh, asik. Ngati-ngati. Let's go. Ya. Wah. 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 Buka sini. Putra budaya. Ayo. Ayo. Wudah kada la. Let's go. Masih bersama Karisma Audio Sound System. Terima kasih. Budaya Bring Yo
Yo. Hundo. Ala ala. Aa. Ase gase. Ha. Wo o be. Wo o ya. Ayo, ati-ati. Hundo. Ala ala. Ayo le, tajake le. Yo. Ayo, hati-hati ya. Hati-hati. Yo. Yo. Buka sidi. Ae ae eo ae ae ya go de ayo ono de go ayo ono Surya Putra Budaya ayo. Ojo lali karo seni tarine kudu kepak Surya Putra Budaya arane saking tengger kidul Pakepokan Kecamatan Paku iku yo arane aja lali karo pemimpine Bapa Kocairi Prikos iku arane mula ayo padha dik ore-ore kabudayane Surya Putra Budaya apa? Hidup kalau lo asyik aja, yo, yo, ringose, yo. Ya. Asik aja. Yo. Ayo aning para nata. Ampun katon gamjak dampya bijalipun para wadobulo. Surya Putra Budaya. Ayo nek kakak prawasa wujuding para wadobulo. Ayo nek kabarang prajurit-prajurit Kadipaten Kadiri. Ayo nek prajurit Dewi Sangga Langit. Iyo. Hudah ala. Yo. Le. Wo. Le. Ya. Ate gede. Su. Le. O.
Buka siti. Oe. Surya putra budaya, Surya putra budaya. Ya. Jo. Wee. Ayo ono. Wo. Bele. Ya. Buta ono la. Let's go. Asik. Masih bersama Karisma Audio Sound System. Yeah.
Duh, olah, olah. Ayo, matikan dia. Asik, asik. Yo. Katotian Purawatyo Polo Kampopo Lengbang Bintuk Lo Adi Sarirang Ulatomong Kodek Wak Simbat Ring Dodo Yen ngendi kocu malagar pindo guntur kadang panegak ing Surya Putra budaya mawa sindu yen lu mare yang ingin tetap lari wonten sak tengenipun malaken ingkang dinwastani sekabehing para wadya bala Surya Putra Budaya gegambarang prajurit Dewi Sangga Langit yen ing pranyata piyaipun wadya bala rinengga sinembrahi pecut kinastra mirung sang papa lumaksana magitong kita pari ya siap jago Hey.
Masih bersama Karisma Audio Sound System. Terima kasih. Yo. Ayo keselak barang Bu'a Oce Bu'a Oce Selamat lalu Bu'a Oce Ayo Bu'a Oce Sos Bu'a Ayo Ayo hati-hati Kenopet Abdo
Kabeh para wadya bala Surya putra budhay yen ing mrenyata renenggo jumak kairi sang bawa ginawa kendhi pertara ya kendhi ingkang bisa anglebur manca baya amarga kendhi ingkang pun kinesenan tirta bening tirta tegese banyu banyu kang bening minangka sarana Ila sarana ning para wadya bala Surya putra budaya hakin merhaneng bukarya. Cipta rasa budi ya ning warnyata uga. Sekabehing risang bapa ingkang ampun katon kinobongi menyang rados baru. Mangala ngalap urwing dupa. Sumebar wae prabu rasa. Hayo ning ngobahi papan pagelaran ingkang den wastani kukusing dupa. Sasmita wandene kuku sing dupa uga sundul ana antariksa sambur ngabaki ya ning warnata gawe kageting para jawata ingkang manggen ana perayaan suralaya kiyo jumangka sahingga mirabulna bayangkarine Surya putra budhay la Ayo. Ganti-ganti ngger foto ganti ler foto pantak ya, Bu. Ya. Juga kalau lo. Yo. Yo. Wah.
Ayo tukar bing prajit lagi di songgo langit. Menota iman nyawamu kali obai. Jelek iblis lakna dudu karpe dhewe Surah Lahir.
Doprang gombo jeneng koro hamba pilowiran moyo tan guru sri oneng gugur tadi usuman bangsa mika beksi bodak kuning kelayang-kelayang mencelok Kebranon Oceh adik Bit-bitan Sun pikatku Lute Bedoh Keturutan cinta Yo Ini bobo yang akan panor, wah.
ukurane tresno tutup bodo nanging lungiting asmara. Let's go. Bersama Karisma Audio Sound System. Matur nuwun. Juga panitia Brenda Suryo Putra Budoyo. Bringoce. Wis ganti telung ketiga.
ora kubawa mergo atiku wis kebacut tresno. Aja ora nyono ora ngira kowe madon taline asmara. Asik asik tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok plejani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Senajan abot jroning ati cati lilo atiku wis lilo senajan batinku keloro-loro nanging aku ra kuwowo go atiku wis kapacut tresno. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumpung marang aku naksen lintang rembulan jarini tresnamu mung karo aku wis ganti telung katiko kowe malah gandeng kanyolio. Yo wayahe wayahe dangdut niki sakderekipun kalau lajeng dangdut niku kawula minangka terang atur sing menjenipun Bapak Kuseri nggih menginformasikan dumateng panjenenganipun para warga masyarakat siap yang sampeyan ningali Surya Putra ing mbepile panjenengan badhe betahke Surya Putra Blaya langsung kemawon mriki wonten Tangger Kidul langsung panjenenganipun Bapak Kuseri jenengan tanglet bringose pasti diduduh negriyane. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinucit rucit rasa atiku jaman yen biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni dililo mulo aku ora ngira
yen sriramu lunga ninggal krama mulih karo priya liya. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mengatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira saiki ne uripku banget nelongso. Aduh wong ayu wong walengku ojo lali ojo tiko walaso putra putrimu. Aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinucit arucit rasa atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa. Dik semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakonikan dililo. Mula aku rangiro yen sliramu lungo ninggal kromo mulih karo priya liya. Jan-jane iki mau salah sapa kok anti sliramu mokat ake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira saikine uripku banget nelongso. Aduh wong ayu wong malingku ojo lali ojo tega walaso putra putrimu. Aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. Karisma Audio Sound System. Terima kasih. Pak Gun. Papat. Serampat. Lah, wis tak lukire sing endang. Eh, teko nggon panggang iki. Pengendange Mbah Bringos. Dompete ceblok sik, dompet, dompet. Dompetmu ceblok. Ha wingi nggawa apa ora kok golek iki? Kak nggawa. Ora nggawa kok golek dompet. Ayo, let's go, serampat dados. Wis mlakne mik. Terang tak, ayo. Tenan, oh
tak piye kok sampe tresnaku dunyo akhirat ing dina siji sanga loro wolu telu pitu yo kok sampe ngene juite apa mok kuwi walekmu kancane wong atiku kaya yo tragamu saya nambah wangun dasar ayu lan cir kune ora bakal atiku dadi komen mesemmu setitik aku wis trimo kono kanggo tombo kangen purina wangi wis tansah tak ugemi pancale wong drenaku ora bisa lali hati tenama lamun oh dinda ceritaku ingat pitari layaknya dulu waktu beta bertemu hati rindu berduri sayang tidak tercapai retak patah jiwa tak nyali ingat dinda besari kasan besari dinda kasan oh, dinda besari kok lek teko nggone kasan besari kasan tanggapan nek Jombang we kok ero we kok ero nek Jombang WA ola WA iki lebokne awakmu apa ayo dok pas gone let's go. Kumpul maneh koyo
pekang parano kinari sing saya beda ojo sing maune tresno kepencet mong selapura ing pengadilan sidang ping songo banjur pegatan. Ojo. Yo. Yeah.
Yo. Ayo ning Maryanto kanthi sarana. Kinoboi menyanati garo raja Cendana. Mangalap-alap urip ndusi mundure nang ing ngarsa. Ayo ning Pratanda kinabulan punapa ingkang dados panjenenganipun para wadyakula. Surya putra budaya ka lesa ing ngabikala. Yo. Pun bapa, pun mau nampung. Lu maksud kibar apa? Mau ijek barang aneh, waduh, lali aku. Ayo neng Mario tengah ampun kita milikkan kanti sarangan yang banget sampai. Ayo neng Mario neng pun bapa kau sairi, beringos. Pangat sampai mungkin bisa.